Terus kula menika nuwun sewu mboten patek cocok kalih pidatone Pak Kesar. Pak sapa Pak sini? Pak Sahlan ya. Kula terpukul kalih dawuh Pak Sahlan kala wau. Pak Sahlan mengatakan salah satu indeks kurang majunya satu daerah itu diukur dari lamanya masa belajar. Beliau kemudian ngasih contoh bahwa masyarakat Borno, masyarakat Bojonegoro secara keseluruhan menika SMP ngerti-ngerti wis rabi. Kula niku iki awake cerita saya kula niku dipek mantu Mbah Nyai Jamil, dipek mantu Mbah Yai Hamid. Niku posisine bojo kula niku nggih SMP nggih. SMP. Rakyat kula niku alumni mriki. Nggih lho. MI ini ten mriki niki. Munggo kula pokok berkualitas, masa sekolah dilu ya padha ae ngono. Iki nang kene MI masih mek 3 tahun, tapi nek berkualitas ya sejene ngono. Kabeh didelok sapa sing teko, sapa sing lamar. Lho nggih. Teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukurillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala amma ba'da, la hawla wa la quwwata illa billah. Masyayikh, para kiai, para alim, para ulama, para bini sepuh, wabil khusus Umi Gaula, Simbah Nyai Jamilah Abdul Hamid Baydawi, sedaya bekawayah Simbah Nyai Khalil Abdullah Umar dan Mbah Nyai Sofiyah, sedaya rencang-rencang mutaharijat min hadal ma'had, para wali santri, hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken. Dalam mriki namung termo nderek sowan, nderek dawuh, mboten kok badhe paring mauidhah. Kula niku pikantuk anugerah saking Allah Subhanahu wa taala menjadi bagian daripada nama besar Simbah Kiai Khalil. Terus kula menika nuwun sewu mboten patek cocok kalih pidatone Pak Kesar. Pak sapa Pak sini? Pak Sahlan ya. Kula terpukul kalih dawuh Pak Sahlan kala wau. Pak Sahlan mengatakan salah satu indeks kurang majunya satu daerah itu diukur dari lamanya masa belajar. Beliau kemudian ngasih contoh bahwa masyarakat Borno, masyarakat Bojonegoro secara keseluruhan menika SMP ngerti-ngerti wis rabi. Kula niku iki awake cerita saya kula niku dipek mantu Mbah Nyai Jamil, dipek mantu Mbah Yai Hamid. Niku posisine bojo kula niku nggih SMP nggih. SMP. Rakyat kula niku alumni mriki. Nggih lho. MI ini ten mriki niki. Munggo kula pokok berkualitas, masa sekolah dilu ya padha ae ngono.
Berarti nang kene ME masih mek 3 tahun, tapi nek berkualitas yo sejene ngono. KPU didelok sapa sing teko, sapa sing lamar. Lha nggih. Lah piye? Dawe idza atakum man tardawna dinahu wa amanatahu fazawiju. Nek pancen ana wong lanang teko dan bisa dipercaya dari sisi keilmuan cukup, dari sisi keagamaan wantek, artinya berbobot, bisa dipegang, ya fazawiju. Nenek wong ngepek mantu putri nih jenengan dalam kondisi seperti itu, sangat siap secara keilmuan, sangat siap secara sembarang kalirit. Kalau mboten ngomongin babakan ekonomi, kula niku dipek mantu Mbah Nyai Jamil belas gak nduwe apa-apa. Hak lho. Estu niki, kula niku diijabi subuh-subuh, lha nggih. Diijabi subuh-subuh durung subuhan apa maneh adus. Terus di BCI, iki engko mas kawine 5 juta. Tahun 2014, akeh duit 5 juta 2014. Incen tabungan kula iku mek 2.100.000. Lak kurang. Kula matur Mbah Yai Hamid dalem menika mboten kagungan napa-napa ya. Mboten gadah napa-napa ya. Dalem menika nggih namung ngeten iki. Bapak kula sugih. Tapi nggih kula mboten sugih. Bapak kula ngalim, kula mboten ngalim. Wis gak apa-apa Gus, aku pokoke pengen anakku sok jalan ngaji. Idza atakum man tardawna dinahu wa amanatahu fazawwiju. Nek pancen bisa dipercaya, nikahkan saja. Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Maka itu nek gak mau juduk, nek gak mau dadekno, akan terjadi hal-hal yang tidak kamu inginkan di kemudian hari. Sementing sing teko sapa. Berarti tutup masalah apa-apa niku mboten. Kira-kira begitulah kira-kira. Prakteknya nalika kula pun dadi manten kalih rakyat kula. Pendidikan yang dienyam oleh istri saya itu tidak berhenti. Karena kebetulan ketika di pondok rakyat kula niku dereng cekap ngaose. Niku akhirnya terus ngaji. Bahkan sampai akhirnya sawir Fathul Qorib niku pun gendong anak. Gendong anak budal sawir ngaji Fathul Qorib. Permasalahannya mungkin wong Bojonegoro sing nyebabi pakai serah protes, gendong anak gak jelas acarane. Nah niku lho. Kira-kira iku kira-kira lek bojo kula niku alhamdulillah mboten. Mboten mergo kula istimewa, pancen bojo kula niku putune Mbah Dawi, putune Mbah Khalil. Mangkane Pak dawuh Kanjeng Nabi dengan mireng kosong tenan. Takhayyaru linutafikum fa innal iqad dassas. Mangane nek golek bojo iku milih sing tenan, Mas ya sampean gak patek jelas, lek golek bojo sing jelas. Lho, saestu. Kula niku Masya Allah, kula ngerti betapa banyaknya kelemahan yang saya miliki, betapa tidak layaknya saya sebagai kula niku anak kiai lho Pak, maksud bentuk kula kaya ngeten. Ya ngabari tok maksud kula. Artinya ing atase kula niku anak kiai tapi pawaan kula niku mboten bejaji. Artinya sama sekali tidak apa nggih? Mboten wonten amarah-amarah kiai, mboten wonten tanda-tandane kekiaian blas ngoten lho. Tapi kula kecil niku pun donga. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Alhamdulillah barokah kula donga luar biasa kalih Allah Subhanahu wa taala dihadiahi putrine utawa putune Mbah Kiai Khalil. Pokoke nalika cilik bojo kula niku masih sekolah hebat. Ora patek ndonga, mangkane entuke kula. Kula ndongane tenanan. Ndongane kula tenanan. Lah bojo kula gak patek ndonga, nasib. Pancen addu'a niku saiful mukmin. Masya Allah, saestu niku. Wes kula iki bingung badhe matur napa teng ajeng dengan. Mula-mula terus ngomongane pidatone Pak Kesra. Gak ngawahi Pak Kesra nyindir aku iki. Lho iki sengaja ora aku tapi iya karepe. Alhamdulillah. Sing paling penting mugi-mugi kita sedaya menika estu-estu pikantuk berkah para masyayikh, berkah para sesepuh, berkah para duriyah. Saestu niku kita terus dipun dawuhaken Mas Hamdan, dipun dawuhaken pentingnya kita uzkuru mahasina mautakum. Wonten siiran uzkur hadis as-salihin wa wasmahum fa bi dzikrihim tatanazzalu rahmat. Uzkur hadis as-salihin wa wasmahum fa bi dzikrihim tatanazzalu rahmat.
penting kita itu untuk menceritakan kebaikan-kebaikan, keistimewaan para masyayikh, para guru-guru kita, khususnya untuk didengarkan oleh anak-anak kita. Fabi dzikrihim tatanazzalur rahmat. Mergo akeh nyebut, akeh nyeritake asma-asmane, ahwale, akhlake para masyayikh, insyaallah akan turun rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Uzkur hadis as-salihin wa wasmahum fabi dzikrihim tatanazzalur rahmat. Bahkan dipun terasakan, dipun dawuhaken wahdhur majalisahum tanal barakatihim. Kalau beliau-beliau para masyayikh kagungan acara, misalnya kados ngeten iki, kagungan hall-hall ngeten iki, kagungan haflah-haflah, jenengan kedah rawuh. Nek guru-guru jenengan masyayikh panjenengan kiai-kiai panjenengan pun sedo wa kuburahum zurha idza mamatu. Nek pancen sampean kabeh entuk berkah, nek sampean kabeh pengen entuk berkah para masyayikh, mas yo guru-guru jenengan pun mboten wonten, jenengan tetep kudu terus-terus ziarah. Niku didhawuhaken ngoten iki. Saestu penting, adik-adik itu penting untuk kemudian kita dengungkan, kita dengarkan betapa luar biasa kiai-kiai kita. Betapa luar biasanya generasi-generasi masa lalu. Wong kelasnya Mas Hamdan mawon mboten pede ngarani putune Mbah Holil. Ya, Mbah. Mau lho. Kira-kira Mbah Holil tidak pernah menceritakan apa yang pernah beliau lakukan karena khawatir cucu-cucunya tidak bisa meneruskan. Oh, enggak pede ya. Positif nih, tapi kita penting untuk kemudian mencari tahu bagaimana sebetulnya guru-guru kita itu. Tinggi kira awak, betapa jauhnya kita dengan guru-guru kita. Saestu nih, mergo Al-Imam Abil Hasan Asy'adili mboten wonten barang sing luwih manfaati kanggo ati kecuali ngrungokne critane kiai-kiai. Mana para masyayikh sudah mulai langka. Kiai-kiai longko, dalile penting tidak kiai longko. Wong kula menceluk kiai. Niku lho kak rumane teng MC ne. MC ngawur to. MC sembrono. Usuk celuk kiai lho piye maksudku? Kiai ku pasane yo wis ngene iki lah ngene wae. Berat. Terus buat telaten lho. Kula lho nembe ngene pas enten seminggu, dugi teng Semarang. Ngomong enten tanglet tiang itu tanglet kula ngeten. Gus, kula niku lho selama kenal jenengan pun puluhan tahun, kula kok dereng nate jenengan ngagem baju takwa. Agem takwa ngeten iki lho. Nyapo. Ibu mboten Gus, jenengan kan putrane Mbah Yuda, kok mboten nate ngagem baju takwa. Wong gawe klambi takwa biasane sing takwa iki klambine tok. Yo kaki-kaki awake yo mek sak jiplak tok. Niku mek mergo kula niku mboten duwe, ngoten lho. Kula mboten duwe, mboten demen, mboten duwe. Mboten masalah, mboten penting. Dari Al-Imam Al-Ghazali pripun? Idza atadharat ru'yatuhum wa ngene-ngene. Idza atadharat ru'yatul masyayikh wa sahabatuhum. Niku cara-cara digamel redaksi dhewe. Karena niku enen lafaz sak dereng. Nalika awake dhewe wis kangelan golek kiai, ndelok kiai tok angel apa meneh sampai nyantri ning kiai, angel saiki golek kiai. Mbok nang ndi to angel golek kiai sing tenane. Apa meneh kok sampai sebagaimana yang diceritakan tadi manakibnya, yakni Mbah Holil ingkang dipun kholili. Angel wis gak mungkin. Donya wis gak iso ngono kuwi. Golek model ngono iki gak iso. Positif kuwi, Pak. Ketika kita sudah mulai sulit mencari kiai, nyantri nang kiai sing tenan, fala syai'un anfa'u lil qalbi min sama'i ahwalihim wa mutala'ati akhlaqihim wa ma 'alaihim wa kanu 'alaihim minal jiddi fil ibadah. Tidak ada yang paling penting, yang paling mampu membangun pribadi kita kecuali terus mencoba mendengarkan bagaimana perilaku-perilaku beliau, bagaimana manakib-manakib beliau, dan bagaimana perjuangan dan ibadah beliau kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Wis gak ono sing luwih penting timbang kuwi. Makanya betapa perlunya kita kemudian membaca manakib-manakib. Jenengan kan luwih manakib mek Syekh Abdul Qadir tok ae. Kula mau cerita, mau teng dalem kasepuhan kok. Kula cerita teng bolo-bolo nem-neman niku. Bojonegoro iku biyen iku wong ampuh-ampuh Bojonegoro niku. Mboten gak oleh tok ampuh-ampuh.
enten kitab sing diji di semua pondok-pondok salaf pasti, bahkan di luar negeri misalnya kados teng Al Azhar misalnya niku karyane wong Jawa, wong Bojonegoro, karyane Mbah Zubair, so Mbah Zubair Umar nggih wafiyah fi ilmil falak niku ben pondok mesti ngaji yuk karyane wong Bojonegoro. Artinya apa? Bojonegoro iki pancen biyen kutane ulama. Biyen, ya. Penting biyen iki penting. Biyen iki nggone wong alim, wong ampuh. Artinya lamun tos sejarah mengatakan bahwa Mbah Karno bahkan Pak Panglima Sudirman kemudian bersandar kepada seseorang atau sesosok Mbah Kiai Khalil. Tak kira ya wajar pancen kene iki biyen nggone kiai. Biyen. Tenang mawon jenengan santai mawon. Tak golekne dalil betapa pantasnya jenengan saiki gak dadi kiai. Iya Tom. Astu. Dahulu. Orang zaman dawe bahkan Nabi diwayatakan kalian Abdullah bin Mas'ud orang zaman la yakunu zaman illa huwa asyaru mimma kana qablah orang era di mana era berikutnya itu mesti luwih busuk Pak. Tidak ada satu era di mana era berikutnya itu mesti menurun secara kualitas. Jadi tenang aja, ada generasi-generasi penurunan santai ono dalile ngono Allah inilah wa'ajinu ana amiran khairan min amir wala aman khairan min am. Ingat, saya tidak mengatakan bahwa ada satu era presidensi apa misalnya lebih baik daripada era presidensi apa. Saya tidak ngomong bahwa tahun sekian lebih baik daripada tahun sekian. Enggak. Walakin fuqaha'ukum wa ulama'ukum yadhabun. Permasalahannya kiai-kiaimu dosedo. Ulama-ulamamu sedo kapuntut dening Allah Subhanahu wa taala summa la tajiduna minhum khalafa. Kemudian kamu tidak menemukan generasi-generasi penerus yang sepadan. Kowe gak nemu kiai-kiai sing sekelas kambek generasi sebelumnya. Angel lho Mbah Walu kaya ngono perjuangane duwe putu modelnya ngeten iki. Ya. Jenenge boleh padha, nggih. Boleh. Lah tapi kan jeneng to nggih. Lah piye? Seneng lho Pak, masyaallah. Lah napa wong nek jenenge Muhammad Syafi'i padha Imam Syafi'i? Cuma tugas kita adalah memastikan bahwa kita akan habis-habisan untuk kemudian berjuang memantaskan diri supaya kita tidak terlalu mengecewakan beliau-beliau. Itu tok, tugas kita itu tok sebagai seorang anak, sebagai seorang cucu, tidak ada yang lain. Tidak ada yang lain. Kita harus ingat dalam setiap langkah kita. Kenapa kalau kita memang benar-benar menjadi anak yang bekti, anak yang bir, badan yang sepak. Adi kudu iling. Ulama kita sepakat kullu amalin sholihin ya'maluhul walad yu'malu sawabuhu li abawaini walau lam yad'aulahuma. Semua yang kita lakukan kalau itu positif, orang tua kita, nenek moyang kita akan terus mendapatkan pahalanya. Akan terus mendapatkan pahalanya karena kita sebagai keturunannya adalah investasi terbaik yang beliau miliki. Atau sebaliknya ya padha wae, pokok Mas Khalil mulai atraksi. Mas Khalil lho Mas Tuku. Mulai atraksi mau pondok ya arep dirubah piye utawa arep digadekne apa piye misale lho. Madrasah ini misalnya gak patek menjanjikan nih kok suwi ngejak aku sugih terus mau digadekne. Semua hal-hal buruk yang kita lakukan nenek moyang kita akan selalu tersapa oleh malaikat dengan kabar-kabar buruk dari dunia ini. Itu pun mesti Pak, pun mesti. Makanya awal itu bahkan Nabi terus diminta, terus diperintah untuk berbakti kapanpun. Ma min abdin razaqahullahu malan summa bara walidayhi illa kana ma'i fil jannah. Illa kana ma'i fil jannah. Ora ana wong duwe rezeki diparingi padan dari sisi ekonomi yang Allah Subhanahu wa taala, kemudian uang itu dipakai untuk berbakti kepada kedua orang tuanya, kecuali akan mendapatkan kedekatan yang khusus dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat matur, illam yakun lahu walidan fama yaf'al ya Rasulullah. Kalau kedua orang tuanya sudah tidak ada, apa yang bisa dilakukan kanjeng Nabi? Dongakno.
it'amut at'imu at-ta'am it'amut bi it'amit ta'am wa qira'atil Qur'an bi it'amit ta'am wa qira'atil Qur'an. Kira ngono ya anake urunan apa piye ngetokne penting iki ya ngetokne iki penting aja sampai gak ngetokne. Kemudian sambil didoakan. Makanya para masyayikh kita kemudian ngajakne acara khol, nyewu, nyatus. Lho niku perintah bahkan jenah biseng cowok bocah-bocah saiki ngajine cek 3 dina 4 dina ngomong-ngomong iku bid'ah. Iku ngaji ki angel kita yo akeh. Aku diwae ngaji kecil bapak gak iso-iso. Kono ngaji 3 dina wis ngomongi wong. Bi'id amit to'am wa qira'atil Qur'an. Misale ngoten-ngoten niku. Contoh niki kaya murid-murid ngeten niki. Niki kan jariah sedaya saking Mbah Khalil. Kiai itu ket biyen gak tau marisne bondo. Ket biyen niku kiai niku marisne penggawean. Niku kadang-kadang kula rada susah dadi anak kiai. Kiai niku ket biyen senengane pancen ngeten iki. Kanten kiai niku nyekeli dawuh, "Idza mata ibnu adam in qata amin wa amalu illa min salas, shadaqatin jariyah wa ilmin yuntafa'u bihi wa waladin shalihin yaqula." Tapi aku itu bahas Mbah Khalil pun aman. Mergo 3 jalur ini, kula yakin Mbah Khalil semuanya beliau lewati. Shadaqatin jariyah. Jariyah Mbah Khalil gak umumake, Pak. Gak umumake jariyah Mbah Khalil. Ya kabeh iki sing putune iso dibagi ambek anak putu gak dibagi, tapi tinggi umat. Putune ditum lah lumayan nih. Rata-rata orang cepat kan mesti jadi nih. Loh, jadi umat. Wa ilmin yuntafa'u bihi. Siapapun yang belajar mengajar di sini di detik yang sama Romo Kiai Khalil selalu mendapatkan pahalanya. Ilmin yuntafa'u bihi wa waladin salihin yad'ulah. Puto-puto sak monten katai Mbah Kiai Khalil. Makane nek kiai gak oleh melu kabeh. Mergo putra-putrane niku biasane duwe mutu. Aku gak ngomong putune lho. Ngomong putrane lho. Putrane ngomongane. Tenan, kula niku nggih putune kiai. Dadi kula sadar banget. Oh iya, bapakku istimewa. Ketekan aku putune yo ngene-ngene kiai. Dadi tak omong dhisik iki. Lamun awake gak dadi wong istimewa kuwi biasa. Tapi gak, insyaallah nasibe awake dhewe padang. Kula yo duwe dalil niku. Innallaha la yahfadzu bi rajul as-salih waladahu wa walada waladih wa walada waladih wa duwairat haulahu fama yazaluna bihifdhin min Allah wa sitri fama yazaluna bihifdhin min Allah wa sitri. Sing apik boleh ngomong Mbah Khalil, iyane gak patek apik biasa-biasa ae. Tapi barokah Mbah Khalil apik. Allah Subhanahu wa taala ngakso njogo mengamankan putra-putrane. Wa walada waladi putu-putune cek katut awakmu. Katut. Yo terpaksa banget kadung. Kadung dadi hukum. Nah, aku nggih katut niki. Mbak kula niku istimewa Mbak kula. Ngaose teng Termas kalih teng Mekah sareng sami-sami mutri batin teng Termas. Dilala ternyata tahun lahirnya sami 1900. Leres nggih. 1900. Mbah kula Mbah Kiai Jazuli di muasis Pondok Pesantren Al-Falah Peloso niku lahir di tahun 1900. Mbah kula wong ampun Mbah kula telan putu-putu nih. Iya. Tapi barokah mbah awake dhewe ampuh. Allah Subhanahu wa taala ya pengen maremne semua amal, semua keikhlasan yang beliau bangun dalam pengabdian dan ketaatannya dengan menjaga anak-anak dan cucu-cucunya. Makanya awake dhewe dimulyakne wong kuwi murni jasa-jasane bae dhewe. Jadi ora ceritane oh pancen Mas Alil istimewa, oh pancen Gus Kausar iku istimewa. Gak blas. Kulo sadar niku sadar lho, sadar lho. Pancen niku persis kali napa tentang tafsir Ibnu Katsir misalnya disampaikan wonten ayat wa amal jidar fa kana li ghulamaini yatimaini fil Madinah wa kana tahtahu kanzun lahum wa kana abuhuma salihah wa kana abuhuma salihah wa kana abuhuma salihah. Bayangno semua mufassir kita mengatakan orang yang kemudian masih dikasih rezeki barokah keapiane mbah-mbah itu adalah generasi ke-8. Bayangno, sing apik lho. Iku jenenge apa, Pak?
iku mbah buyut, mbah apa sak ndure. Wes sampai tekan nomor 8 wis gak apal lho. Bayangno to, sampai nomor 8 lho Pak nggih. Wareng ngene. Wareng apa? Kudu-kudu. Wallahu alam bisawab lah. Bayangno, niku putune jek entuk keduman, Pak. Tetep dirahmati Allah Ta'ala, ojo diuti-uti, kuwi teke putune wong apik. Bayangno to. Tenang, aman-aman aja. Lalu awake dhewe kon duwe amal, duwe istiqomah, duwe mujahadah, apa meneh sampai jihad, koyo mbah-mbah awake dhewe pretel. Wis to, awake dhewe generasi panen. Mbah-mbah awake dhewe sing jihad, awake dhewe sing panen. Mbah-mbah awake dhewe sing tihakat, awake dhewe sing kiamat. Tenang. Nggih, saestu. Insyaallah, mugi-mugi panjenengan sedaya, kula panjenengan sedaya estu pikantuk barokah para masyayikh. Kon luar biasa saestu. Lan yo muga-muga entuk barokah bocah-bocah yatim lho. Nggih saestu, kula nggih nyawang bocah-bocah cilik-cilik ya Allah. Cah yatim, masyaallah. Ibu-ibu sing sabar. Sing ngompeni bocah yatim sing sabar. Kula tasih kemutan dawuh Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu dawuhaken innal yatim idza baka ihtazza li bukai arsyur rahman. Bocah iki Sayyidina Umar iki. Innal yatim idza baka ihtazza li bukai arsyur rahman. Cah yatim ku nek nangis arsy Allah Subhanahu wa taala iku fayaqulu Allah Subhanahu wa taala li malaikati, Allah langsung ganggu para malaikat, man abka hadzal yatim alladzi ghayyabtu abahu fit turab. Man abka hadzal yatim alladzi ghayyabtu fit turab. Sapa sing nyebabke nangis bocah sing bapak wis tak pendem nang jero lemah? Sapa? Fayaqulul malaikah ya rabbana anta a'lamu minna, ya Allah jenengan langkung pirsa tinimbang kita. Langsung ushidukum dari Allah nih, ushidukum man askatahu, ushidukum anna man askatahu wa ardahu an urdiyahu yaumal qiyamah. Saksenono para malaikat, sapa sing iso ngeneng-ngeneng bocah yatim kuwi, sapa sing iso nyenengne bocah yatim kuwi, bakal kak senengno, kak maremno nalika sesuk dina kiamat. Maka idza ra'al yatim masaha rasahu, saya dadi adat to nek cah yatim diusek-usek. Diusek-usek sing ayo nggih mboten. Tapi sing gak pada adat, masalah saya Umar iku ngusek-ngusek tok, summa atahu syai'an. Oh, diusek-usek tok, yo dikeki apa ta apa. Lah awakmu mek usek. Wis, wah, sanggum kono awakmu kan. Usek. Yo ngekeki, semua terone usek-usek tok ae. Ah, kula pun bingung kula badhe matur napa teng ngasane jenengan. Kula pun bingung matur teng ngaji nyupik ngawur ae. Tapi mbak itu, kula lagi sanjane, Gus jenengan kok kersa Gus. Wah sapa bisiki kula? Jenengan kok dengaken kersa Gus Tian. Iki timbali, ora diundang blok. Iki ditimbali Umi, iki kok lek gak sowan dipecat. Astu, apa no? Santai mawon kula. Kula santai mawon, tak. Bupati jenengan niku kan enten acara. Wonten acara, terus Pak Ketua DPR jenengan kan nggih enten acara. Niku sing Pak Ketua DPR niku wonten acara niku sing ngekeki tanggal awake dhewe niku. Tapi timbali umi nggih pretel Pak. Aba hukum salas. Man waladat, orang tua kita itu ada 3. Ya orang tua yang membuat kita lahir. Ya bapak ibu kuwi lho. Man zawwajaka binta, orang tua yang bukan mampu. Wis kok biasane lek murati wong tua sing dengan sangat terpaksa ngepek sampean dadi mantu. Iku wong tuamu ya. Anggitmu wong tua ngepek sampean dadi mantu gak terpaksa. Umi nu ngepek mantu kula nangis ya. Ya Allah. Bocah iki iso gak pas kaya anakku ora. Ya Allah, lho saestu. Umi nu lho muwon piye? Mersani kula niki saestu.
Estu. Ini estu nih. Betul, estu nih. Juga gua nggak bingung, tapi gua tetap ngoten teng ati kula toto. Iki mesti pun saking makame ndek mantu koyo aku. Tapi lho, wah wis terserah to. Wong ngoten kan persepsi. Persepsi. Lah iki wong seneng gak oleh nangis. Wis kendu tenan. Betul bisa estu. Iku wong tuwa. Hukumnya bodoh. Orang yang tidak mampu menghormati mertuanya, orang yang tidak mampu menghormati orang tuanya, tapi podo jenenge ukuk. Orang siksa sing ditakjil Allah Subhanahu wa taala nang dunya sadurunge modal. Ya, kecuali perkara loro, siji qat irrahim. Sampeyan kok wani-wani ungkur-ungkuran mbek dulur pedes duluran. Iku siksane mbek Allah Subhanahu wa taala ditakjil. Takjil kan ngertimu poso tok. Takjil artinya dipersekot awal, dicicil di muka sebelum akan diteruskan nanti di akhirat. Pertama qat rahim, megot keseduluran. Yang kedua adalah ukuk. Tapi orang tua kita yang ketiga adalah man 'allamaka ilman walau harfan wahida. Wong sing mulan awakmu masih mek harf wa huwa afdaluhum. Dan ini adalah guru terbaik. Mugi-mugi sedaya para mutaharijin, para alumni baik kakung maupun putri saking pondok Mburno niki, saking pondok Mbah Yahya Khalil niki estu dados putra zahir batin dunyan wa akhiratan saking Mbah Yahya Khalil. Tenan sampai gak diakoni sampai Mbah Khalil soal pengiran ngawah tenan sampean. Yakin kuwi. Saya tak Pak jujur-jujuran nek tak takoni sampean. Iki terakhir nih Pak. Iki wis sore, sampean yo ngasaran, aku malah munduran. Dengan kuwi kira-kira lamun ketok Allah Subhanahu wa taala, apa amal yang akan panjenengan banggakan di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Jujur-jujuran ya Pak. Saman ngiling-ngiling amal saman sing kira-kira pancen khalisan mukhlisan lillahi Subhanahu wa taala, sing kira-kira pantes mau banggane. Iling-iling ngene Pak. Terus compare itu ya. Bandingno kambing dosa-dosa iling-iling ae, gak usah critakno kancamu. Kok aja gaya-gayanan, kayaknya mesti itu udah jadi dosa. Sama nanti ngelampaui dosa betul? Jenengan nanti ngelampaui kesalahan betul? Napa mesti? Tenang mawon. Kalau dulu berkata kiai Pak, bedino pada dosa mawon. Tapi kan kalau tetap kiai Pak, langgan di dalil, nyapa kok aku ngelakuin dosa? Mungkin mereka mamin muslimin illa walahu dhanbun ya'daduhu alfainah ba'da alfainah hatta yufariqad dunya summa idza dzukira dzakara. Wong nek pancen iman tenan, wong pancen santri tenan, wong Islam tenan, iku mesti duwe dosa sing istiqomah sampai mati. Jadi tenang mawon, jenengan sing biasa nglakoni dosa tenang mawon. Tapi permasalahan ini nek pancen sampean iki duwe iman tenan sampean santri tenan, idza dzukira dzakara. Nek sampean diilingno dinasehati mesti iso iling. Nek sampean dinasehati dituturi, sapa wae sing nuturi kok sampean kecewa, sampean terpukul, sampean kemudian merasa sapa wae sing nasehati itu adalah lawan, adalah musuh. Oh, berarti sampean wis mulai kehilangan kesantrian dan keimanan sampean. Saat ini pertanyaannya adalah kira-kira ada tidak amal yang bisa kita banggakan di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Angel Pak. Jalan satu-satunya awal itu dari santri paling penak ya langsung mawon. Pokoknya kula rombongan Mbah Khalil. Rombongan Mbah Khalil itu berarti melu rombongan Mbah Khalil Bangkalan, rombongan Mbah Hasim, rombongan Mbah Dimyati. Padang pun malaikat dadi nggeret jenengan. Niku pun rodok sungkan, diri ada Mbah Khalil sungkan. Terus yakin lho. Santri kuwi. Permasalahannya lamun to Mbah Khalil gak ngakoni sama santri ini. Niki santri jenengan Mbah, tujuh sapa kowe? Mergo sampean gak tahu sowan, sampean matehai gak tahu, sampean zirah gak tahu, jariyah apa maneh. Terus lho, bangunan wis koyo ngene bentuke, ki sampean gak ngawaki hahihu to. Terus bangunan niki, pondok niki, mlaku gak mlakune apa jare alumni. Nang dinding pondok kita gagah gak gagah, iku apa jare alumni. Dengan pancen memiliki kepedulian terhadap Mbah Yahya Khalil dan tuasnya dan tinggalan-tinggalannya, jadi harus memiliki kepedulian. Nek orang rasa sok-sokan gaya-gayanan melu kholbaran apa-apaan.
Positif gak mungkin gak ini. Yakin itu. Jenengan, masya Allah. Yang nanti yasinan betul. Saya kena yasin minggu malam Jumat lah. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Asar itu apa? Cara tafsir Jalalain, asar itu adalah ma'ustunna bihi ba'dahum. Ma'ustunna bihi ba'dahum. Kira-kira amal apa yang terus mengalir pahalanya setelah kita meninggal, itu adalah asar. Jadi rencananya sesuk ning akhirat itu, inna nahnu nuhyil mauta, kabeh diulurna oleh Allah Subhanahu wa taala, wa naktubu ma qaddamu, dan semua yang kita lakukan semuanya dipaparkan dengan jelas. Dengan jelas. Wis ono apa Pak layar lebar Pak. Dan ternyata tidak hanya yang kita lakukan, tapi wa asarahum, yakni apa saja yang kita tinggalkan entah baik ataupun buruk setelah kita meninggal. Dibagi contoh kali ulama-ulama tafsir ini, contohnya ka ilmin alamu, ya kayak Mbak Khalil ngeten iki ninggali ilmu terus kemudian diamalno kabeh santri-santri ini, disebar kabeh santri-santri ini. Wa habisin waqafu, kemudian tanah yang diwakafkan, gawe madrasah, gawe musola, gawe tempat pendidikan, gawe dalan dan lain sebagainya. Iku habisin waqafu. Utawa Allah ya ono, tinggalan Allah ya ono. Misalnya kaya nang tafsir itu nggak salah contohnya kaya isyaati ka isyaati batilin wa taksisi dzulmi. Isyaati batil jenengan tangi tuh gak ngawaki mau upload barang, misalnya upload opo padahal barang hoak niku sampai mati kok hoak ini terus menyebar dan kemudian menjadi sebuah keyakinan. Utawa jenengan mau kumpul wong papat mbek rewang misalnya, ibu-ibu misalnya mbek rewang ngrasani wong, kemudian rasa ini menjadi sebuah keyakinan. Ternyata bulik kaino ngene lho. Iki dadi cekelane wong, jenengan pun mati setiap kali orang punya persepsi akan hal itu, tenang mawon, transferan dosane akan selalu nyampe ke jenengan. Mboten mungkin mboten. Iku jenenge asal. Iku jenenge asal. Selama madrasah ini, selama tempat pendidikan ini digunakan, kok panjenengan duwe sumbangsih ning kene rakyat 20.000, 5.000, 10.000, selama itu pula pahala itu akan terus mengalir. Ya mugi-mugi tempat niki STS dipun paringi berkah kalian Allah Subhanahu wa taala. Lare-lare sing sami ngaos wonten mriki STS pikantuk foto, pikantuk ilmu sing manfaat barokah. Lan mugi-mugi singgah malih, mugi-mugi anggen kita khidmah, anggen kita lumados wonten tengah-tengah masyarakat. Mugi-mugi STS dipun gambelaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Namun iku sing saged doa aturaken dhateng panjenengan sedaya ngapunten ingkang agung khususipun dhateng keluarga besar Bani Khalil, khususnya kagem Umi nyunaken pangapunten lan tambahin pangestu akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barokah doa Gus Kausar.